Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat, jamaah sholat tarawih Masjid At-Thahirin Ngancar Banyudana ingkang kula hormati, semonggo langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken rasa muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing masjid menika dalam rangka takarub, mendekatkan diri dhateng Gusti Allah. Lumantar kula panjenengan sami sareng-sareng nindakaken salat Isya saha salat tarawih, fa insyaallah salat witir kanthi berjamaah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sampun beta ajaran, beta risalah dinul Islam, agami Islam, agami ingkang beta keselamatan, ketentraman, kebahagiaan wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah anggen kula panjenengan sami nindakaken ibadah siam sampun memasuki pertengahan. Biasane nak wis tengah niku kondisi jamaahe ya suda, semangate tindak masjid ya suda, wis diganti semangat blonjo dateng mall peken swalayan, wis do lekas toto-toto kangge persiapan riyaya. Ananging kula panjenengan sedaya dalu punika tasih pinaringan iman teguh rahayu wilujeng ajeg jejeg istiqomah, tasih setya tuhu nderek imam melaksanakan sholat kanthi berjamaah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sejatosipun sholat menika pinangka kula panjenengan tandha kawula ngumawula. Pramila sholat dipun awali kanthi kula panjenengan mengangkat kedua tangan, ngangkat asta, tangane diangkat, epek-epeke madhep kiblat, atine niat pasrah dhateng Gusti Allah. Lumantar kula panjenengan nyebut Allahu Akbar, astane diangkat, epek-epeke madhep kiblat, mulut ungel Allahu Akbar, niku tegese kula panjenengan pasrah bongkoan dhateng Gusti Allah. Tangan diangkat niku tandha pasrah. Kok ana penjahat, ana ngarep polisi wis ditungi bedil, angger tangane diangkat mesti ora dibedil. Nggih napa nggih? Angkat tangan, arep tangane diangkat ora dibedil. Coba angkat tangan, malah malang kerik, didor. Pramila kula panjenengan sami ketikanipun sampun niat wonten manah, niat wonten ati, lajeng astanipun diangkat madhep kiblat, epek-epeke madhep kiblat, lajeng ngungel Allahu Akbar,
niku tegesipun kula panjenengan sampun pasrah dhateng Gusti Allah. Sing pangkate dhuwur pejabat apa sing rakyat, sing mangkate dhisik apa sing telat, tetep semuanya kondisinya posisinya sama, dados kawulanipun Gusti Allah. Pramila wonten nggen saf salat niku ora ana bedane endi sing pejabat endi sing rakyat. Sinaosa pejabat kok mangkate keri ya manggon ana mburi. Sinaosa rakyat jelata kok berangkatnya risik ya manggon ana sop ngarep. Ora ana critane. Minggir. Kowe apa, Dik? Tukang becak mburi kono, ngarep iki nggo pejabat mboten enten. Semua ketika sampun memasuki saf salat semua setara di hadapanipun Gusti Allah. Mbah kuwi pejabat napa rakyat jelata, semua di hadapan Allah sami-sami angkat tangan, sami-sami pasrah dhateng Gusti Allah. Allahu Akbar. Namung Gusti Allah tok til ingkang maha ageng. Kula sadrema kawula menika tiyang awon, tiyang alit. Lah itulah esensinya ibadah salat. Napa malih nalika panjenengan sujud niku ingkang tumemplek wonten ing panggenan sujud, wonten ing sajadah niku wonten 7. Setunggal bathuk, nomor kalih epek-epek tangan, nomor 3 dengkul, nomor sekawan ujung jari kaki. Niku nak diitung enten 7. Lho Mas, irunge ditemplekke apa ora? Nak jenengan sujud irunge wis nempel nggih mboten sah diusek-useke. Nak irunge pesek piye Mas? Ya sak tekane. Niku nalikanipun panjenengan sampun kersa sujud, sirah mustaka niku simbolipun menungso. Sak gagah-gagahe menungso nak disampluk sirahe, nak diidoni sirahe, itu pasti akan marah, pasti akan nesu. Nak gur ditepang sikile, ditepang tangane mungkin masih bisa menahan. Tapi kalau mustakane kok dihina, didoni, dipisui, disampluk, dikeplak niku saged marah. Pramila nalikanipun mustaka menika menjadi kebanggaan kula panjenengan. Ketika kula panjenengan salat, mustaka kula panjenengan, sirah kula panjenengan niku gur trima disejajarke kalih sajadah, kalih dengkul kula panjenengan. Mula wong sujud nika sirahe tumemplek ten sujud, dengkule tumemplek, sukune loro ujung kaki tumemplek, sing diangkat bokonge. Nggih napa nggih Bu? Mangka bokong niku nggen kenal pot, nggen tempat keluarnya angin dan kotoran manusia. Kuwi justru malah diunggulke luwih dhuwur tinimbang sirah kula panjenengan, tinimbang kepala kula panjenengan. Kula panjenengan kedang lenggangani wong nak wis wani sujud niku ing ateges kula panjenengan di hadapan Gusti Allah wis ora duweni apa-apa, ora duweni kekuatan digdaya apa-apa, kabeh dipun pasrahaken dhateng Gusti Allah. Luwih dhuwur bokong kula panjenengan, luwih dhuwur anus silit kula panjenengan, kamangka niku panggenan guwak, panggenan knalpot sing pendak bar subuhan jenengan bucal setiap hari, baik itu air kencing ataupun BAB. Tapi nalika sujud niku diangkat luwih dhuwur
tinimbang mustaka kula panjenengan. Niku mertandakaken wong nak wis wani sujud tingkah laku polah tingkah menika kudu manembah ngalah dateng Gusti Allah, pasrah dateng Gusti Allah, boten kenging adigang adigung adiguna, boten pareng ngendel-endelake kekuatane jabatane pangkat derajate. Sebab ketika mereka si miskin dan si kaya sama-sama sujud sedanten di hadapan Allah sama. Inna indallahi atqakum. Piye Mas dalile kuwi? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang mulia di sisi Allah dudu pangkat derajate, dudu bondo bandune, tapi merga ketaatane. Wong sugih mblegedhu wong pangkat kok gelem sujud, mulya mungguhipun Gusti Allah. Wong rakyat jelata ora ndek bondo bandu ino kok gelem sujud, mulya mungguhe Gusti Allah. Pramila di hadapan Allah semua manusia sama-sama berpotensi menjadi kawulanipun Gusti Allah. Sing sugih digambarke para sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, sugih mblegedhu tapi ya tetep taat patuh dateng Gusti Allah. Sing wong melarat budak ya mulya mungguhe Gusti Allah. Sinten menika? Bilal bin Rabah. Sangke ning mulyane ngantos randale mawon wis disiki enten suwarga. Leripun dos pundi? Suatu saat Bilal menika dipun dangu, ditanya dening Rasulullah, "He Bilal, kowe iki nglakoni ibadah apa? Aku kok weruh srandalmu srak-srek disiki mlebu swarga." "Ya Rasulullah, kula mboten nglampahi ibadah napa-napa kejawi kula angger bibar wudu kula nindakaken salat kalih rakaat." Mula enten ulama fikih dipun wastani salat syukrul wudu, salat sunah sak sampunipun wudu. Mula Bapak Ibu nak kepengin srandale jenengan sing diganceng nganggo cemiti, sing disopak nganggo pring, sing ditambal nganggo tali rafia, kok pengen mlebu swarga, jenengan bibar wudu saged nindakaken salat sunah kalih rakaat. Namine salat sunah syukrul wudu, salat sunah sak sampunipun wudu. Le niku hadirin jamaah rahimakumullah, pun jam 8. Monggo wonten ing wulan Ramadan menika kita sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti Allah mugi benjang pungkasanipun akhir Ramadan kula panjenengan dipun golongaken dados kawula ingkang bertakwa. Allahumma amin. Semanten lan cekap semanten kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapura, menawi lepat nyuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.